andalane bunda lek seumpamane bingung arep masak apa ki biasane masak opo bun lek aku andalanku wis judeg arep masa apa arep beli males andalane adalah bikin lalapan sambel ngene bun Uh, karena yo mudah ga ini, sik terus maton bojoku, anakku mesti arep dan seneng. Nah koyo hari ini aku masak lagi bingung ya masak opo ngono sore gawe nah, sore. Akhire wis enek tempe, enek terong tak gawe lalapan. Nah, ini iki bojoku wis seneng. Jelalah ndok yo ra duwe dadine wis iki tok. Lah Sebelumme bahane sambel wis tak goreng dulu karo ngenteni empuk genine cilik ae karo nyiap-nyiapne lalapane atau gorengane dinggo maem. Aku pakai apa wi tempe tak marinasi dulu pakai bawang karo uyah karo micin ngono tok. Terus e, teronge juga tak potong-potong dikumb banyu ben gak ireng. Terus ada timun diiris-iris. Nah, disambi-sambi ini ya Bun ben cepet nah, karena wis kabeh ta persiapane iki sambele sudah mateng juga, siap diuleg hulek Nah, iki bawang merah, cabe kecil, cabe merah karo tomat, terus enek duwe bawang putih goreng ngono. Di, di wan apa? Di, Dikekne-kene enak pokoke nyambel. pakai bawang putih goreng ngono iki rumahku rasane enak kaya hampir mirip-mirip kaya pecel lele ngono rasane kaya abang-abang sing dodol ning pinggir dalan. Nah, iki wis siap, sambele Semennya cukup karena cuma anak bocotok. Lalu digoreng teronge. Terong itu goreng sampai mateng, sampai empuk, lanjut digoreng tempenene. Iki anakku lek terong digenekne ya seneng dhek wis mulai arep lah dia ya. terus iki digoreng terus aku ternyata neng kulkas ki ono nugget wis aku goreng nugget juga cuma piroi papat polimong wis cukup alhamdulillah menu dadak males masak yo